Hai kabeh. Project punika ing tutul karo sampeyan sistem guru markets. Ayo diwiwiti kanthi ringkesan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Kita ngusulake kanggo nimbang kabeh indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal ndeleng kinerja saiki perusahaan Verizon Communications Inc. ticker VIS. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 23 April 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Verizon Communications Inc. kalebu subkategori. Communication mobil, 32 perusahaan melu ing comparison lan iki banget wakil. Asil saka kanggo perusahaan, 4 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 1,1 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar umume. Kita bisa wigati sing asil rata-rata kanggo pasar saham, ing angka 1,8 terms. Marang skor 4 terms kanggo Verizon Communications Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Verizon Communications lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Verizon Communications Inc. nuduhake owah-owahan 7,7%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 29,3%. Iki ora cetha nuduhake apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Verizon Communications punika $182,31 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $1.020 miliar. Verizon Communications nuduhake 17,876%. Iki minangka salah sawijining perusahaan gedhe ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $99,29 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika $447 miliar. Verizon Communications Inc. iku 22.184%. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Verizon Communications Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 17,876%. Regane buku 22,184%. Iki nggantosi 24% ing nilai pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori apik 1 terms. Kewajiban utang perusahaan sing diteliti yaiku $168,67,5 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 170% saka ibu kutha. Asil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, -1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 10,4. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 17,5, yaiku 41% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun $17.510 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi teka samestine kanggo $20.47,9 yuta. Lan iki 17% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,4. Rata-rata ing subkategori yaiku 1,8, iki 22% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar simpenan perusahaan kanggo revenue ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 134.820 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 154.360 US$ mayuta-yuta. Iki 14% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran pratandha saka kira-kira volume sales mangsa ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates punika 13%, karo rata-rata kanggo subkategori 10,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 2,6%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 14,967%. Sing 19% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake beda antarane nilai pasar organisasi Verizon Communications, paling kemungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben karyawan perusahaan, padha karo $1.830.000. Dene kanggo subkategori $1.532.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 19,5%. Prakiraan saka jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume bati saben pegawe $175,800. Rata-rata kanggo subkategori $87,800. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 100%. Taksiran bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka dodolan saben karyawan individu saka perusahaan punika $1.35 ing subkategori $845.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 60%. Taksiran dodolan saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 2%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 47% kanggo perusahaan Verizon Communications. Dene ing subkategori tataran resi 14 kurang luwih 50%. Rata-rata saham saka subkategori dikutip padha karo saham perusahaan Verizon Communications Inc. Rega saham nyata perusahaan yaiku kira-kira $43.18. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $46.98. Prabdan antarane prakiraan nyata lan ramalan konsensus kira-kira 9%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis Verizon Communications Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video iki ringkesan. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi guru, markets. Sampeyan kabeh pamirsa sing paling apik.